didandani nang kene ya Mas ya. Iya. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulit dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Ku ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Wah, edan, sik ngerebam nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Untuk pira, Pi? 200-nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250-nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani, Pi. Ah, tuliana sing grumut apa keprewe? Apa ora kowe? Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulit dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Tok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, nggih klambi sing cendhek. Tulis. Ora ketang. Klambi cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ora tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku, aku kegemar aku asem. Mangga, klambine cekak ora nggo kotang gangkul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diprisakke THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ku ora ndek HP nganggo headset. Oh iki ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak ya abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Wah edan, sik ngrebam nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane Sampai. Wi tak ijoli wi aja tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200-nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250-nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Ah, iya. Aja kaya kowe nyonge tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek? Ngene iku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Waduh, apa iki, Truk? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis ki apa? Diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit, nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe.
Iki eneng anu nok. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Oh, 100.000 liwat transfer. Oh, 1 yuta kok, no? Oh. 1 yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Aku Gubuk Asmara kok 1 yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit 1 yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng ki, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisen-isenke wis, Din. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu po, ora tak kekke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak kekke, aja kuwatir dhuwit 1 yuta apa. Alah, 1 yuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong ora. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg nang kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Heeh apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya aku tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan sik omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu-metu. Lah aku yo pengen nggih lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tatini Jin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lah kene nek aku nang kene kok ming diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho.
Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Ibune kok ora padha to kaya. Oh, Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komoke kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Wah kae bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Kok mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadine ten goleki tati tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah. Dadi iki pojokan kursi kae, sirahe diteruske ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Mbok ora kok lulus nek kowe iki sing dadi sing lanang mbok dilaler iki digusah. Anu ora tau wadus kok. Ngocok. Aku kaget itu bojomu ning ngono aku kaget lho. Kene. Sik. Ra trimo aku. Kula ora tau niku ora tau wadus kok. Tenane nggih. Angel dikon kula godhoke wedang, malah dombe. Aku ora tau adus. Rene tak amboni. Rene tak amboni. Ayo engko. Kongko. Saiki no. Emah. Oh ngambune tenan. Oleh sia-sia banget lho. Omong, monggo Pak ngono bul. Bulbul ya nyedak to. Oh, raiku yo dipak pok. Oh malah pok yo. Apa? Ngono kok. Oh. Ora. Ora. Oh wae rasa ngilang-ngilangke. Ora, Pak. Ah terus aku liwat samping omah. Kono adus kono, aku tak ning mburi omah ngono kuwi. Wah, kowe nek ngerti pemehane iki. Ngopo? Memeanku piye? Sing pertama dipemehi ning nggon ngarepan rada cedhak ruang tamu ki anu nggone anake. Kedhu, terus kaos njero, terus nggone bojone. Terus kali dhewe kok gedhe-gedhe iki sapa to Gus?
Dek sapa? Ayo nggonamu. Tuh. Nganti tak iling-ilingi tak tunggoni suwe banget iki aku ki semu percaya semuran lho. Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Hah? Le bayangke piye? Ora mbayangke meng tak pikir iki lho. Mosok semene ora mungkin ah. Aku nganti lah iki ra kena nggo jaket aku. Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek nang dalang Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Ya aku nang Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sike. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya maneh nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng wingking mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya. Dadi wis apal ukurane ya. Iya ning jenengan bangetan nek nganti sakmono iki. So tak jembengi lho dhewe ya. Weh. Katrok iki lho. Edan lanang. Nyebai tenan kok dalang siji. Wedok kok mereke GT Men. Iki ndek sapa? Kae pademu engko gak. Jenengan berarti ndeloke ndekku. Wah, ya kleru. Ajajare kae kaya ana. Kae ndek bapakku ya. Wah. Ndekno tak cekeli wae. Enak-enak iki. Aku mah dadi gumun lho dalang kondang kok ming demeki kaya ngono trimo ya. Ya nggo kegiatan. Ya terus ki. Iki batine wargane kene kok dalange njijiki sami ngono. Ora apa-apa ya. Sing penting itu menghibur masyarakat itu sedekah. Ngono lho. Awak dhewe nang kene iki menghibur masyarakat supaya masyarakat ki seneng. Ya nek aja buka wadiku to. Lah sing iso terhibur mung buka wadimu. Aku ora ya malu. Apa lho? Aku ora ya malu tenan kok. Bocah iki banyak tenan terkenal kemayune no. Iya. Anggere muni ning dalan ngono iki dirurui, Mbak Tatin ya. Ngono nek dereng kenal, apa sih? Waduh. Mbok ya dadi bintang ki sementara iki merendah sik kok. Apa sih? Nek dirasani maksud lo? Waduh, kayane kaya wae sing diembo ki sapa kae? Bintang film sing ayu banget sapa jenenge? Sapa? Isdarlia. Ayalek. Oh, sapa sih? Syahrini. Syahrini sing tok embo ki Syahrini. Apa piye? Oh. Mboten ya. Aku ki Sahrono kok. Ora pas ora. Syahrini ki awake kenceng, sterek. Lah aku ya kenceng sterek lho. Turah kowe iki. Turah piye? Awak bojomu iki tau tak. Iki tak critake meneh nek kowe nganu. Apa? Bojomu tau tak kok turun jaba lus. Aku teko esuk-esuk kae. Nggih, Pak. Lah ngopo ora turun jero? Ambene mboten cukup. Lah ngopo kok ora cukup? Bojo kula nek turun niku kabeh ndeledek ngono lho, Pak. Apane sing ndeledek? Ngelemberek ngono lho. Apane? Weteng ki iso kaya kloso ndono. Iya. Nek arep jejer niku dadak tak lempit riyen ngono. Oh padake kloso dilempet to. Wis. Aku dungi sisan to. Iya. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cak ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono kok. Ha sing ngakon wiyaga udah aku. Sing endi? Kabeh. Oh kabeh. Berarti ndelok aku ya sing ngakon wiyaga. Wis gawe nembang. Nang apa? Iki gubuke nganti ambruk ora. Lah aku ora trima lho, ket mau diudal-udal. Tekan ngendi ya?
Lah aku nek karo kuwi ra rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tating ki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe ra karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Yo. Kok mandek kene? Lah iya sak karepe sik ngendang kok kowe iki bot. Kok mandek, Mas? Mas Denko. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Ayo, mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencong kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencong mesti ora ono wong telek lencong. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Lah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku, ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kene, Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene barang tak munggah lho kok gelungan. Padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus piye nek ngono ki le joget? Wong kemayu iki akeh sing gething. Ora sasok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput. bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil. Nih Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lek arep joget piye. Ya, ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati.
wedang wae kok. Ngapa? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Tekok ki sing kendang telu lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung tak ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Aren tok nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, jogate yo ngeber. Entuk tak ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Name ngene wae. Lah wis ngene ku langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene ku langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi ngeber. Terus gerakane iki. Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran iki. Ah, kowe ra ngene. Heeh. Kowe entuk kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetotene mburine. Nek ora ngono tangane. Ngene. Lah? Emah ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah wong sengit ki ndulit. Ora tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya edan ora. Ya, matur nyonya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet, malah dilopa. Nyo, sayu to. Oke, siap. Heeh. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajib nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo ninggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Kira kuwi mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Hayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang Den kuwi ketoke ada sesuatu.